Yuk. Ayo masih Indonesia Erika Suara. Asik. Mas Lana Karoba Kimi. Kira doa teman kini ki. Awas kecil gua. Ora. Boleh. Oh iya. Apa wis demen, apa wis kangen, kolane kene butuh kasih sayang. Ada wis duwe selingkuhan, ati remuk aja gawe tambah berantakan. Sedina beli ketemu, rasa kayak seminggu, wis lawas 5.000. Oh kan, gula wis ora tahan, ini kangen-kangenan, kurang hari ketemu. Ayo ada tarik dikit ah. Teteo. Siapa ini? Teteo. Mas Abai. Mas Abai sayang. Mas Abai sayang. Terus Mas Abai. Mas Abai. Mas Abai. Mas Abai wong sing paling moral. Mas Abai terus. Mas Abai. Mas Abai. Asik. Ayo juang pengantinnya dikeluarin. Ini pengantin Mas Lana, wong sing paling moral Mas Lana dewe. Ayo ayo lainnya pada mau nggak? Dikeluarin ayo. Aparel. Mendingan di anane sih. Why? Adik. Yuk. Meresap. Oh, dabrak. Butuh kasih sayang aja wis duwe selingkuhan ati rembut aja gawe tambah rela kan sedina beli ketemu